apa ya cukup Kadipaten Gajaya dinggo manggon para Sata Kurawa. Mula nek Kurawa ora iso ngrebut Ngastina kuwi wis to, pestekno yen Kurawa bakal ora kepenak nggone urip ana ing jagat. Mula kudu Kurawa iso ngrebut negara Ngastina. Lah niku carane sing angel ning mriku niku. Kowe ora usah melu mikir. Sing mikir ben amanmu suman. Kuwase kan kari nglungguhi kloso gumelar, ming nglungguhi kepenake.
Yang ningkang sasongko kumenyar saya rumeng buri manggen tanpa siring Thank you.
arep kang omamas mas muruping langit Ning sesanti nirgumaraning rat pramudita sinapi kahendingan ulun arbuka ora ning kondo kinungkit lan ning budaya luhur mridadya tepa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman Dorakan ing kondo linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen ana rasa ya karaos mulat sarira hang rasa wani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lo benci wis gemelar jroning pageliran yaiku sejati nang kersane pagelaran inggih purwa Surya Candra Darma Yang Kartika pinurba kudrating kawasa Sarira trihangi dari bawono purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembya dadya padanging kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron toyo dadya beranaan tanpa wijalan padang teramah dari sang diwang rawi ingin ngasam merbawani jagat mungguin jagat pitan duk mungup-mungup mungguin hangrani kerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sang diwang arko katun semua belak kelan kiring abangis mujenar kapar bawasun hari sang diwang basonto tanun duk katun nijur yuruyuh hamangku gunung ingin biru moyo pucuk ing gunung kena melantin danu kasir ing prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega dan watawis dangu selain kaulo dasi dene rasamu kaya buga garap tegal sawai anglur selur tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samenengono irembagan somor wangi sangi warga saya dangu seinggil katus nari jagat pus katon melok dengin kebal papat lor gitul witan gulon sunari jagat kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono ing madani kekuunging projo ing astino yonatan projo ing liman benawi yang kuru janggolo apa so kenaro pambukani kondo sarat limanggi Kono negara ngastina dumadi saking puluh-puluh kebanjaran sing asapan tuyo benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susuh ing peksi lawet yang sarang burung wong rugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwuhang rembuyung royo-royo kang kitri ruwi-ruwira ning loka mratu ndo bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung panjengan hangrangsang langit linggak-linggok lampahing tuing mijil saking sendang-sendang mening tirtane iline pinara-para mlayune tinampi waduk bendung-bendung kinarya hangreni sawah miang pategalan ing loro kisma wekel panglaing tetane bebasan tan ono bisa cengkang kang slo sadaya tinanduran tanah tuwa kang ora kapitan ya badari sri hagelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patokane nunggu pulau wijo nganggur mbiyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane pola kependem pola kesimpar pola gumantung sadaya tanku jiwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngono jaya bidewen samsang rembuka lamun sang gelaring panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datan ana carane kandhang kanggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapiya karo luhuring nusa bangsa tuwi negari ngastina
wono gumimbangin gunung hanggung rinek somreh lestari run tumurun terah tumerah sadya dadu reguruganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinariti jalmo sampur sambet irsang geman sepen saking tindak sangsaya sinang soyo tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jatin ing jejiban ingkang wiriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya ingin dirasakake negari ngastun oleh kusmo ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi kemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turto ado kuncarane sinten ngemparang nggamadaning datulih brojeng astina winastan dosa namaniro dosa raning 10 nama wis mestani jeluk sanata prabu pandu dewanata ya prabu pandu dewayana ya sanata prabu gandawastra nalindra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman dosa jukulung gamadaning dampar ora mantra-mantra sipating ubadara yaya tumedhaing sang iwang bathara indra ngejawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan kawis tinggal bapakan kang samya sumiwa yayah samudra roping dedaratan miwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling projeng astina ingkang sampun kemareng lenggah jajar lawan sang nata menika ta warnane kapernak kadang redha adipati ing gajahaya nggih sang adipati dastarastra anganti ingkang rayipe nggih Harya Suman mengkeraken Rekyana Patih Gandamana dumi mlet rawuhipun ing neraka sang adipati dastarastra sigra merwani pangandikan sanata prabu pandu dewayana kumangkono jeneng pangandika ing jeneng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapur pori sang murbeng rat
tinon ning pasewakan pusana maneka warna Piteng Udyana Miang Panjra Sarwarukma Noro Noro Wakta Prabanyo Kangso Merat Kenyaring Tejo Laliwa sisiring tadit ung wimbo kekandam re tiuping maruto maruto mando mangambar pungas om Ratune Ratu Utama Patie Patelinu
we pranayaka tyasrangarjo Pacet Om Tante Neta Tati bantu malah makin handotro Beto Om Om hartane wong sak negara ayo mono marang projo ngastina sak isine Yayi Patih Gandamana sawetara nggonira sawana ning ngarsaning ingsun Yayi Patih Gandamana paran pawartani prajaning ingsun Yayi Patih lumamin pasang kaliman tapi tinebina ing lodoni dumawaing tawang tuwang Koko Prabu menawi baduka dangu bab tata rakiting projo ngastina sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saeko kapti agar luhuring nusa bangsa tu negari ngestina medhaipun para dipta dhuwit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridhaning ngaprang sawanji-wanji praja paduka katempuing marang muka mboten badhe anggepo unca paduka Kanjeng Sinuhun Semban kula ingkang abdi ing kepatihan pun Gandamana remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madya padha prating delahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Iya ya. Yayi Patih Gandamana karya bombong tiyas ingsun. Ora liwat Sir!
Makaryan ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno nggone rong adem ngarsane ingsun Yayi Patih Gandamana. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang rayi ing kepatihan. Namung denan sak sampunipun mugi keparenga paduka anampi dhateng sembah sumangga ping pabektinipun ing ngabdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Kanjeng Sinuhun ing Ngastina. Yayi Patih Gandamana ingsun tampa tiba sepadha-padha. Prayogakno ngendhara ngadhep ngarsane ingsun Yayi Patih Gandamana. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing ngabdi kepatihan ing mandira jajar Sinuwun sembahan kula ing Ngastina. Nun mangke Kakang Adipati. Sarawa paduka Kakang Adipati ing Gajahoyo. Kakang Adipati Destarastra. Ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhapada paduka Kakang Adipati Destarastra. Jagat wasisaning Batara Wayah tur jagat. Yayi Prabu, iya. Agaryo bombong penggalian pun Kakang bareng pun Kakang wis tampa timbalaning Yayi Prabu Ngastina. Suwaning pun Kakang tansah manggih rahayu niskala ora nemu lan sewiji apa. Lan asung pambagining Yayi Prabu wis ndak tampa agaryo bombong bilawaning penggalian pun Kakang. Ora liwat pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuk ngersani Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Pandhu. Inggih Kakang Adipati kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecak wanggen jengandika lenggah. Kakang Adipati Destarastra. Sawetawis kepareng pinarak wonten ing Datuya Negari Ngastina Kakang Adipati. Ya, Yayi Prabu Pandhu. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ing Negara Ngastina dina samengko iki. Apa dene sira Harya Suman prayogakno nggone ngadhep ngarsane ingsun Harya Suman. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing abdipun Harya Suman sinuwun. Namung kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata ing Ngastina. Inggih menika sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Iya ya, Suman ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing asantosan. Paring maestu paduka Gusti kula ing sinuwun ing Ngastina andayanana gesang kula diweji sembahan kula. Harya Suman prayogakno nggone rong adhep sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing abdipun Harya Suman sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing ladeni dumawaing tawang towang Kakang Adipati. Sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kakang Adipati ing Gajahoyo. Supados rawuh wonten ing Datulaya Negari Ngastina Kakang Adipati. Mboten lega raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina pun Pandhu Dewayana menawi dereng wonten miyos sing pangandika paduka Kakang Adipati keparung anglubrena sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi ing Ngastina Kakang Adipati Destarastra. Yayi kula wonten timbalan ing adawu. Mesthine pangandika ingkang kaya mengkono mau ora sak trepe lamun sira aturake kelawan pun Kakang. Nadyan pun Kakang ki tinemu werda. Nanging pun Kakang rumangsani minangka dadi nayaka punggawa Negara Ngastina. Dene si Adiyayi Prabu Pandhu ingkang ngasta bawat pemerintah Negara Ngastina. Ularo ngomong-ngomake ngwanci rina nadyan ing wanci ratri pun Kakang tinimbalan sowan ana Negara Ngastina ora ana dasar ngene pun Kakang bakal nolak marang pengantikaning Yayi Prabu Pandhu mung tansah ngestu padha. Mula Yayi gandeng dina samengko pun Kakang wis kepareng sowan ana ing Negara Ngastina apa ta wigatine moro gage Yayi Prabu Pandhu kepareng mlambah barana ingkang sejati pun Kakang nedya nelingake karna mastuti sabda tama nalinduring Ngastina kadangku Yayi Prabu Pandhu Dewayana. Hanjrah ingkang wis witurum kasiliring samirana mrih sekar kadung
gandanya maweh raras renaning driya Adipati mugi dados ing kawiningan dening atasipun rikelenggan sak mangke sanes pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken madyaning pasewakan parandene ripaduka nglempahaken sangganing Puranayaka Punggawa miwahang rawuhaken jengandika Kakang Adipati ing rikelenggan sak mangke badhe wonten kalih perkawis ingkang dados penggalianipun ingkang rayi pramila terus sanget pengajeng-ajeng kula dumateng rawuh paduka Kakang Adipati mugi keparenga paring kali damar dhateng manahipun ingkang rayipun Pandhu Kakang Adipati yai kadangipun Kakang aja nganggo rigo lan pekewuh lan aja sangga runggi apa kang dadi ruwet rentenging penggalihmu wedharna marang pun Kakang Destarata kang bakal mbabati rungkut ngobari peweteng penggalih yai Prabu Pandhu kawula nuwun inggih. Bab ingkang sepisan inggih menika anggen kula sampun kasembadan mituruti panyuwunipun Nyai Dewi Madrim. Duk nalika ngidam-idam kawuryan kepingin nitih Lembu Andini titianipun Sang Hyang Kirinata. Dinten sak mangke sampun kasembadan lan panyuwunipun Nyai Dewi Madrim wau ugi sampun kaleksanan. Wis kelakon inggih sampun. Panyuwune garwamu wis tok sembadani. Lah kok Syadi isih susah kuwi menggalih apa? Nuningge. Nalika Sang Hyang Bathara Guru maringaken ngampi Lembu Andini dhateng kula. Mawis rono pitumbasan ingkang saknyata mboten enteng sangganipun. Lho, pitukane apa Yayi? Lembu Andini kalilan tinitian dening Yayi Dewi Madrim nanging benjang wangsul kula. Dhateng ayunanipun Gusti kedah purun kacemplungaken ing neraka jahanam menika Kakang Mas ingkang tansah ngelam-lami dhateng manah kula. Gusti nanging pitukon mengkono mau ora wis mbok saguhi to, Yai Prandhu. Nggih sampun Kakang Mas, Yai Prabu. Munggo ing Siadi jejering Nalendra Gong Binathara tur trah sabda warga kudu netepi tembung Bawalaksana sarta angan tepi sabda Brahmana Raja. Sabdaning Brahmana pangandikaning Ratu Mono sepisan dadi ora kena lincat lan ora kena uncat. Kabeh kang wis kawiyos ing lisan kudu kalaksanan. Apa meneh kesaguhamu mau tumuju marang para Jawata. Aja nganggo walang tumelih dia. Aja nganggo walang ati lan aja ragu-ragu. Mengko mundhak nyudakake kawibawan ngendhone kasatriyan usana ngedohake kabegjan. Kula ninggi. Ing mekaten Kakang Mas dinten sak mangke saderengipun kula nampi sabda pangandika waduka tasih ketingal goreh orongeh raos sing manah kula Kakang Mas ya senadyan kudu nyabrang segoro geni upamane gandheng kabawa wis dadi niatmu mituruti panyuwuning garwa tondo-tondo saged pecah saking bungkus malah sampun kasusul lairipun anak kula ingkang angka 3 inggih menika pun Permadi iya semanten si bungkus tasih dereng babar saking penandang duh Kakang Adipati angles raos sing malah kula menawi ningali Yai Ratu Kunti ingkang siang dalu amung karuna kararantan enget penandangipun putra paduka pun bungkus ingkang mapan wonten ing wana Minangsraya inggo sepriki dereng wonten tondo-tondo badhe pecah wujuding bungkus ing mapan wonten telenging wana menika Kakang Adipati siang pantoro ratri
amung cipta pukulun om tanono liwan kaeksi mila katur kang condo mane sasa tarageng ulun sumembah ing jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro Yai Prabu Mustikaning Nalindro. Aja kok sengguh yen pun kakang mulang marang sira yai babar pisan ora. Ya mung ing kene Destarata jejering kadang werda, suka pemut karawan kadang taruna. Senadyan ora ketang bebasan nenggoni tembung pupur-pupur sakwise benjut kuwi ora dadi ngopo. Luwung krana bisa kanggo lelimbangan. Nggih. Ngestaken dawuh paduka kakang Mas Yai. Wonten timbalan aku kelingan lelakon puluhan tahun kepungkur nalika Siadi bebedak marang wono mateni kidang lanang kan lagi karonsih kelawan kidang wadon mongko jebul kidang kang mbok jemparing mau sesingloning brahmana ki mindoma mula brahmana mau banjur ngesotake kelawan sira yayi yaiku besok ing kalane sira yayi kagar kepareng saresmi kelawan garwa ya ing kono bakal tekaning bilahi Pandu mula eling ya yayi elingo besok meneh aja demen ganggu gawe marang titah kang ora luput nggih kakang Mas Daya menika kinarya tepa palupi gesang wonten ing Madyapada mula babaring lelakon bareng si Adi peputra banjur ke taman penandang wujud bungkus 15 taun durung bisa luar saka penandang ing mengkono mau kaya-kaya wis trep kelawan sabdaning jagat kang surasane mengkene sapa nandur bakal ngunduh sapa utang bakal nyaur sapa nyilih bakal balekake mula yayi pun kakang mrayogakake gedhekno panalang samu marang Gusti Kang Maha Agung aja kendhat tarak broto minangka panyembuh bantering panyuwun supaya enggal ruwat penandanging kulawargamu utamane ya kuwi anakmu si Bungkus sing mapan ana ing telenging wana. Nggih. Kakang Adipati ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi Patih Gandamana wonten timbalan ing adawu. Sira darbi atur apa Yayi Patih? Miturut penemuning Yayi Patih Gandamana babakan atmajamu Bungkus sing wis 15 taun mapan ana ing telenging wana mongko ora tumuli luar saka penandang. Yen ambet pasang Kalimantan tinebina ing lodoni demawaing tawang tuwang. Kok Prabu menawi paduka dangu dhateng ing rayipun Gandamana. Miturut pemanggihipun ingkang rayipun Gandamana. Menapa ing linampan dening ingkang putra Bungkus gangsal welas warsa mapan wonten telenging wana. Mugi-mugi dadosna ing kawuningan bilih Bungkus ingkang sampun luar saking kandhutanipun inggih menika Gusti Ayu Kunti. Samangke mapan wonten telenging wana gangsal welas warsa menika mboten gadahi penandang menapa-menapa tuwin malah keparenging jawata ing akarya jagat Bungkus menika tasih gesang ketitik sansaya dangu tansaya ageng saya dangu saya gadahi pangaribawa mongko sumantripun Bungkus saya dangu saya dangu saya cetha anggenipun gereng-gereng menika mertandani bilih ingkang putra menika bincang menawi sampun saged luar saking Bungkus dados satriya ingkang pinunjuling apak-apak brojoling akerep dados satriya ingkang pilih tanding boboting yudha kasembuh wujuding satriya ingkang wasis wasiteng esding samubarangipun
Nyai Patih Gandamana apa to sababe sira matur ingkang kaya mangkono? Nyuwun pamapunten. Gangsal welas warsa menika mboten wekdal ingkang sekedhik tuwin mboten wekdal ingkang cupet kemawon sinuwun. Gangsal welas warsa menika wekdal ingkang dangu. Monggo nyatanipun bungkus wiwit lair sampun nglampahi prihatos, sampun nglampahi tarak bruto semedi wonten salebeting bungkus. Inggih krana agenging pangwasipun Gusti Ngakarya jagat. Satemah anggenipun nglampahi semedi tuwin tarak bruto putra paduka pun bungkus ngantos dinten sak mangke tasih pinaringan gesang dening pangwasaning jagat. Menika ateges panjenengan ingkang putra menika binjang bakti pinilih dados pepedinganing para satriya lan pitataning jalma sinuwun. Kula namit pasang kalimantabi sinuwun. Menawi dipun parangaken menapa ingkang abdi pun Harya Suman derek munjuk atur? Iya iya, Suman darbi atur apa? Nyuwun mapunten. Menawi saking pemanggih kula, kula nuwun sewu. Wontenipun ingkang putra pun bungkus anggenipun mapan wonten teleng ing wana Minangsraya menika kala wau. Tumrap kula kok benek kan pemanggihipun para sepuh. Dene penemune Yayi Harya Suman kepiye? Miturut saking petangan kula, bayi ingkang lair ingkang boten pernah menika mangke namung badhe nyengsaraken dhateng tiyang sepuhipun. Bayi ingkang lair ingkang boten pernah menika namung badhe damel ciripun tiyang sepuhipun. Contonipun sampun marambah makaping-kaping. Contonipun sampun kathah. Piyai sepuh sami nyebataken wonten lare ingkang lair julung tungkol tuwin julung caplok. Menika ugi mboten badhe sae kedadosanipun. Amargi tiyang ingkang lair cacat menika kala wau, tumrap kula menika naminipun bocah Sukerta. Monggo wong Sukerta menika kula nuwun sewu, namung badhe damel sengsaranipun tiyang sepuh mila saking pamrayogi kula. Tinimbanganipun bungkus menika mangke gesang wonten ing alam Padang. Namung badhe anjejering sosro wirang dhateng pasuryanipun maduka Gusti kula ingkang sinuwun ning Astina. Tumunten dinten samangke dipun padosaken srana, semados bungkus menika enggal ical saking lumahing bumi kuruping langit. Suman, kula wonten dawuh Kyai Patih. Apa dasarmu dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Apa kowe duwe conto? Apa kowe duwe lupiya? Dene bayi sing lair ora pernah bakal dadi srana kacintrakaning wong tuwa. Lho, kathah Kyai Patih kathah. Contonipun Gareng menika. Gareng menika mripatipun kero, tanganipun cekot, sikilipun becik. Menika tansah nyengsaraken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Dugi sepriki Semar menika nadyan kondangipun titis dewa, ning nyatane uripe ketula-tula, uripe ora kepenak. Menika amargi piyambakipun menika utawi Semar menika ngopeni dhateng Advani Atmajanipun ingkang cacat inggih menika pun Nala Gareng menika. Gusti Suman, wonten dawuh. Kowe janjane rak nyemoni aku to kowe? Ya apa ora? Mun mampun dan nyemoni kados pundi Kakang Adipati? Wong sak pendopo negara Ngastina iki sing cacat ming siji, aku. Sing cacat ming aku. Monggo aku putraning Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Aku duwe cacat colohina, tegese aku duwe cacat netra. Yen ngono kowe nyengguh kelawan aku, yen to aku kuwi nyengsarake wong tuaku. Ya ngono apa piye? Suman, kowe iki nek matur nganggo tatanan, ora waton matur sampe nakmu dhewe. Aja nenggol mrana-mrana. Yen matur ki ulatno kiwa tengenmu supaya aja nganti ngenani karo wong liya. Kowe iki nang kene iki tak gagawa, kowe iki nang kene iki melu aku. Kowe mukti iki mergo kowe nunut mbakyumu tak pek. Yen kowe iki ora mbakyumu ora tak pek, kowe iki dadi jelantah, Suman. Lah kok dadi ucapmu ngawu gawar ngawur sak penakmu dhewe, Lah kok dadi kowe ngono iki wong cacat kuwi nang sarake wong tuwa, wong cacat iki dadi bocah Sukerta. Apa anggap yang ngono kuwi aku wong Sukerta, aku wong sing nyarake wong tuwa. Ya ngono apa piye? Kakang Adipati, kula nuwun mahapunten. Sampun ngantos paduka Kakang Adipati mburu dhateng mubal babaling kanepson. Kula kinten menapa ing dados aturipun Suman menika dados panglimbang tumrapipun ingkang rayipun Pandhu. Semanten ugi aturipun Nyai Patih Gandamana menika ugi dados panglimbang tumrap manahipun ingkang rayipun Pandhu Dewayana. Kekalih menika badhe dados panglimbang pundi minangka dados srana anggen kula badhe netepaken bungkus menika kados pundi sak mangkinipun Kakang Adipati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung
katriku mulung mangrempak ing wadya kung kurdo-kuro reka kiri-kiri ronang guno magawiyo gelar kung didemat dan impasewakan negari Ngastina. Nalika semanten sami mendhakaken panganjenganipun nata ing Ngastina Prabu Pandhu Diwanata dadosaken dintrimadyaning pasewakan datan ono ingkang obah datan musik nadyan gegodhongan wae ora obah angin wae kaya mandeg kaper bawan panganjenganing nata ing Ngastina Prabu Pandhu Diwayana senadyan alindra ing Ngastina legek nalika semanten lenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar maganten wardu jarwa keca minangka durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping muring sing bar bonamuk apa to kang dadi darunane ora ana mancan semua orang ke gajah pedha saka wandilan kejawi wonten satunggiling nayaka utusan sang negaring Pringgandani atmajaning Sang Prabu Trembuka nengki Sang Arimba Galia Galia miyak kang samya sumewa sowan ngeko padha ngersaning Sang Nata Prabu Pandhu Dewayana mangrong bayang para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan Atina Sutra Atletico Ah,
lumembak ombak ing samudra. Tambra ganggeng tawito denceng dencengan bong jagat wasisane ngubutu ora wayah tur jagat ora pangling bareng wis ngganing Datuloyo kaya atmajaning Nyai Prabu Trembuka ing Pringgondani iki Arimbo padha kanirharja sak praptamu Arimbo lan menamit pasang Kalimantan tinebena ing lodune dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi wonten lepating atur saha kiranging tata krami diagung pangaksama paduka Gusti kula sanata ing ngestina sinuwun Prabu Pandhu Dewayana Nyaya Arimbo kaya ora dadi ngopo padha rarja sak praptanira tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Arimbo ingsun tampa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestune ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sawise satoto nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Arimbo ana parigawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan dening nalindure ngestina apa saka karsanira pribadi apa pancen diutus kelawan kadangku Yayi Prabu Trembuka ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dene dungkap angka kalih moga dadosna ing kawuningan diwaji bilih sowan kula menika dipun utus Kanjeng Rama Prabu Trembuka supados sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing ngestina sinuwun Prabu Pandhu wonten ingkang sepisan tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Trembuka ngaturaken sembah pangabektinipun kunjuk paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana nyaya wis ndak tampa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pudya pangastawan ingsun aturna marang Yayi Prabu Trembuka nok-nok ngestaken dawuh dene tungkap angka kalih mugi dados ing kawuningan sinuwun sowan kula menika dipun utus dening Kanjeng Rama Prabu Trembuka dene suraosipun nalika semanten dawuh kalian kula supados sowan wonten ngersa paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana ingkang wigatos hamboyongi dhateng jengandika sinuwun ing ngestina supados tedhak wonten negaring Pringgondani dinten menika sareng sak lampah kula mila diwaji sowan kula ngersa paduka Gusti kula sanata ing ngestina wonten asuka lilaning penggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kepareng rawuh wonten negaring Pringgondani mituruti menawi dados panyuwunipun Kanjeng Rama Prabu Trembuka supados sak mangke sageta sak pejagung kalian Kanjeng Rama menggah menika wigatosipun sowanipun ingkang putra pun Arimbo. Arimbo, kula wonten timbalaning ngadhawu. Ya ta yen pancen kekarepaning wong atu amuka ya mengkono, panjenenganing sun ora bakal bisa ambalak marang kekarepaning wong tuamu. Nanging sadurunge Arimbo mara gage prasaja, wigatine apa dene wong tuamu Prabu Trembuka? Teko kepengin boyongi marang rawuhing panjenenganing sun ana ing negaring Pringgondani yen pancen wis cetha apa wigatine mengko ingsun bakal anglimbang kang dadi atur jeneng para Arimbo sawise wis ndak pitung sarta ndak gelar apa dene ndak gulung samengko ingsun bakal budal lan orane mung sira Arimbo nunggu kelawan pangandikaning nata ngestina diwaji mugi parungan dadosna ing kawuningan menawi paduka dangu menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten negari Pringgondani Bloka Suta kemawon Kanjeng Rama boten paring dawuh menapa-menapa namung
paring dawuh supados kula amboyongi dhateng rawuh paduka Gusti kula ing Ngastina. Mila sinuwun menawi paduka dangu wigatosipun karsanipun menapa Kanjeng Rama han ngrawuhaken dhateng paduka. Nyuwun sewu genging pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang ngabdi pun arimba boten saged matur sinuwun. Arimba wonten timbalan. Mestine yen to sira diutus dening wong atu amu Yai Prabu Trembuko mboyongi marang Nalindra Ngastina kudu weruh kelawan wigatine. Nanging sabab apa dene sira diaturi supaya mboyongi marang Prabu Pandhu teka ora ana pangandikan saka wong atu amu Prabu Trembuko kang mangkono sing gedhe pangapuramu arimba yen to urung ana keterangan ingkang gumathok bakal apa ingkang dumadi ning projing pringgondani sawise panjenenganing sun rawuh ning pringgondani yen to durung ana keterangan sing gedhe pangapuramu lamun ningsun ora bakal jengkar kelawan saka negara Ngastina lumarap ning negara ing pringgondani. Waduh sinuwun menapa paduka badhe mentolo dhateng ingkang abdipun arimba menawi ngantos sak mangke Kanjeng Rama tumunten paring duka kalawan ingkang putra pun arimba menawi ngantos kula mboten kasembatan boyong dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun mila ingkang saking menika diwaji monggo keparenga sak mangke paduka paring welas dhateng ingkang putra pun arimba keparenga kula diraken sowan dhateng negari ing Pringgondani sesarengan kalian ingkang putra pun arimba menawi ngantos paduka mboten keparang rawuh wonten projing Pringgondani menapa paduka wentala nyumurupi ingkang abdipun arimba dipun tigas jangga kula dhateng kansiake Kanjeng Rama Prabu Trembuko sinuwun. Jaja muntap lir kinetap duka yaya sinimpe Nitra kocak ngundarandir Hidup nyomang olon coko wadanani rombaraneng Ing Om jagat waisan ingu botor wayak toro jagat arimba wonten dawuh Gusti Adipati nimbali dateng ngabdipun arimba yen lumrahe sira diutus dening wong tuamu ya kuwi Prabu Trembuko bakal mboyongi adiku ya kuwi Yai Prabu Pandhu Dewayana sowan ning projing Pringgondani kudune sira iso ngaturake apa ta wigatine dene Yai Prabu Pandhu bakal mbok boyongi rawuh ning negara Pringgondani nanging pagene ya kowe ora takon lawan wong tuamu sababe apa dene ngersakake rawuh ing Nalendra Ngastina. Inggih menika ingkang kula mboten mangertos. Mila sewu-sewu kalapan kula diagung pangaksami. Nanging paripaksa nadyan kula mboten mangertos wigatosipun Kanjeng Rama ngrawuhaken sinuwun Prabu Pandhu. Tetep dinten sak mangke kula badhe amboyongi dhateng rawuhipun sinuwun Prabu Pandhu. Kosek kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngastina nganggo tatanan. Ngastina nganggo pernatan. Ora sak kepenakmu dhewe kowe mboyong marang Nalendra Ngastina Yai Prabu Pandhu. Arimba wonten timbalan ing ngadhawuh mula kang saka kuwi saiki ngene wae amrih apike lan amrih becike kowe baliya marang negara ing Pringgondani nyuwuna prisa karo wong tuamu Prabu Trembuko yen wis cetha gamblang ngendikaning Prabu Trembuko wigatine apa ngrawuhake adiku Ngastina tumuli kowe sowana mrene meneh mboyongi marang rawuhing Yai Prabu Pandhu Dewayana. Waduh kula nyuwun pangapunten menawi tetelo mekaten kula menika lajeng dipun pestani kula sampun dumugi mriki mboten pikantuk damel wangsul malih namung badhe nyuwun mriksa wigatosipun menapa. Tumuli kula sowan mriki malih menika mangke badhe damel dukanipun Kanjeng Rama Trembuko mila ingkang saking menika Gusti Abipati. Sampun dados tekadipun ingkang putra pun arimba ingkang abdi pun arimba. Menawi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mboten kepareng lan mboten kersa tedhak wonten negaring Pringgondani. Menapa inggih kula badhe ginakaken cara-cara supados sinuwun Prabu Pandhu kepareng tedhak wonten negaring Pringgondani Gusti Awipati. Ing Jaja muntap lir kinetap duka yaya sinipe Nitra kocak ngundarandir Om iladala malah kemewat ucapmu kaya regem jimat kaya wani dilat wesi abang ing atase kowe jejering putra Nalendra ing Pringgondani lha kok bakal wani ngrudha peksa lawan kadangku Yai Prabu Pandhu Dewayana. Arimba wonten dawuh
kaya aja pisan-pisan bakal bebudek banyu bening kana negara Ngastina. Tekamu ning papan kene wis dirembuk kanthi apik-apik, aku wis kemene atur pamrayoga. Kowe baliya njaluk openemu wong tuamu kuwi arep apa? Kok mboyong adikku Pambu Pandhu. Ning pancen wong tuamu ora iso meneh wangsulan lan ora iso meneh keterangan. Taunono Windanana, kowe ora bakal lakon mboyong adikku Nalendra Ngastina menawi mboten kasembadan mboyong. Kedah kula rudha paripeksa piye? Kedah kula rudha paripeksa. Eh lah panus maning jajalanan. Apa mbok kira Adipati enggak jauh ya kuwi wuta ora iso nggrayang awakmu ora lebur aja tuntang Adipati cetho apa bang. Menungso ora tatanan buta kranjingane iblis. Endah-endah buta wateke betah buteng aniyaya. Wis diperinggake apik-apik mesarku rada peksa karo adiku lanang. Neng ndi menungsane mau? Suman, kula wonten maring adawuh. Butane mau neng ndi? Sampun kesah Kakang Adipati. Wis lunga kok kowe ora omong. Kowe iki tekan kene iki nuntun aku meneh ngerti karo aku, kowe iki dadi mripatku kok ora omong. Inggih. Kula wonten mriki. Bela pindah. Inggih. Nek kowe pindah nek aku iku tiba tak pecandasmu. Iya nyuwun mampun ten. Ayo mrene. Inggih. Wong dikon nuntun kok malah lunga. Iya nyuwun mampun ten kula sakmenika sampun wonten mriki. Lah ngono lho. Mergo aku ki wong wuta ora weruh tenan kok anggepmu aku ki weruh sithik lho piye. Aku ki ora weruh tenan sampean. Inggih kula ngertos. Lah kok kowe kelayapan tekan kono-kono. Mergi wonten caraka menika kala wau Kakang Adipati kula nyuwun mampun ten. Kakang Adipati, Yai Prabu Pandhu, ana dawuh mopo? Menawi mekaten tetelo sak mangke, cetha menawi tiyang pringgondani sarana utusan lan punarimba menika namung badhe mbebutek dhateng kawontenanipun manahipun ingkang rayi pun Prabu Pandhu, Yai. Nanging tumrap aku iki mau mbok menawa mung merga saka kumrangsanging si Arimba. Arimba kuwi anake Trembuka. Mongko buta isih enom mesti ora bakal iso meper mubal babaling kanepson mergo wong entom kuwi kladuk wani kurang geduga inggih mula pamrayogane dina samengko yen to Arimba bakal ngrudha peksa kelawan Yai Prabu Pandhu dawuh marang Patih Gandamana supaya ngundurake anake Trembuka iki mau Yai Patih Gandamana wonten timbalan ngadhawu mongso boro mundure Arimba nanging dak jaluk Yai Patih yen to manjing ana ing peperangan aja gawe ciri, aja gawe cacat, luwe-luwe aja gawe nganti ana raja pati. Mergo sira ngerti yen to Trembuka mono wis ndak anggap kula warga dhewe. Malah pun Kakang wis dianggap guruning Prabu Trembuka. Mula aja nganti gawe murunaning Prabu Trembuka upama menehi pengajaran kelawan si Arimba mesti ning nganggo duga-duga. Lunun-lunun ngestaken dawuh. Paring maestu paduka ingkang kula suwun Kanjeng Prabu Yai Patih Gandamana surti ting ati-ati duga-duga digawa. Kakang Adipati, ana dawuh apa Yai Prabu Pandhu? Dinten sak mangke kula kinten sampun cekap anggenipun ingkang nai ngawontenaken pasewakan tumunten badhe manggih kelawan Yai Ratu Kunthi. Anggenipun tansah kararantan sakit manahipun krana ngraosaken dhateng kawontenanipun bungkus. Ya muga-muga adikku Kunthi karo lejar atine. Mung ngestaken dawuh menapa mboten langkung prayogi kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggan kelawan ingkang rayipun Kunthi kelawan Madrim Kakang Adipati kuwi luwih prayoga. Suman, wonten timbalan ayo tuntunan aku tak manjing jroning kedhaton. Ya nadyan aku ora weruh marang kahananing Yai Kunthi nanging ala apa yen to mbok menawa engko praptaku ning jroning kedhaton bisa menehi daya kekuatan tumrap penggaling adikku si Kunthi. Kula nuwun ngestaken dawuh Yai Patih wonten timbalan. Budhanu kang padha sebab ingsun kundur ngedhaton, kawula nuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh maneh Yai Patih Gandamana. Purna gatining pananggilan. Sanata ing Ngastina Prabu Pandhu arsa kundur ngedhaton jlok saking gambar. Kinampit gambaran gading ngadilaken sanggening kelomban jadi manggung tanggung Joko Maloro ingin sami ngambil upacara ning Prabu. Kawi tinggal saking mandro
tindaknya Sri Nararata katingal gumebyar busanane.
pemyang kumuro sanggyaning prawadya bala mandekata lawan pindi pasur tambur myang suling pepanden talutak miwa pandhira kakandha mawarna warna pindha jala triyana sri kawuryan om om paman suman wonten menapa dene jengandika paman suman ngawi sanging para putra putra sata kurawa kebah ingkang putra pun kurupati kula cumadung dawuh paman suman oh. Paman suman wonten menapa sampean ngawi sanggaring para putra putra para sata kula kula ingkang putra ing kula ingkang putra pun dursasana cumadung dawuh lho. Kula cumadung dawuh pamanadyan putra pun surtayu cumadung dawuh kula pun karto dendho cumadung dawuh kula pun kartipya cumadung dawuh kula karto marma cumadung dawuh kula pun suhasta cumadung dawuh nanadyan kula ingkang putra pun cicitraksi nyanyanya dong dawuh man enten apa dene paman-paman sunar suman kok sunar paman suman ngawe sanggane para wadya bala keparang ke putra pun citraksi nyanyanya dong dawuh paman nadian kula pun citrakso cumadung dawuh paman baik kula cumadung dawuh ke putra pun dirgo gati wonten menapa paman suman anak mas kurupati wonten timbalan mugian datus neng kawuningan anggen kula ngempalaken sanggaring para anak-anak kula sata kurawa panjenengan sak kadang kadean kula klempakaken wonten ing alun-alun negari Ngastina dinten sak mangke menika ing wigatos namung badhe ngrembak kamukten negari Ngastina liripun kados pundi paman suman paring dawuh mekaten nggir ingkang dados nalindra wonten negari Ngastina sak mangke ing paman nalindra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata menika nembe rinantam menika pancen rinancang dhateng ing paman pun suman sumados Ngastina menika mboten dawah wonten astanipun kadang-kadang sampeyan para Pandhawa nanging dawah wonten astanipun para sata Kurawa jaranipun kados pundi atmajanipun Prabu Pandhu Dewayana ing mapan wonten telenging wana Minangsraya ingkang wujud bungkus ingkang sampun gangsal wasmarsa menika monggo sami dipun puruki menawi kula mekaten monggo kula dherekaken bidal tilik dhateng kadang kula taruna namas Kulupati wonten dawuh wiwit dinten sak mangke panjenengan sampun nganggep bungkus menika kadang panjenengan amargi menawi bungkus menika mangke ngrembaka tumunten ngrembaka kadewasanipun pecah saking bungkus tumunten dados jalma wantah inggih lare menika ing badhe dados palang anggen paduka badhe nyam kamukten negari Ngastina tegesipun Namas Kurupati mboten saged muktekaken kadang-kadang sampeyan Kurawa ing semanten cacahipun menika mboten paman suman inggih mila kula nyuwun dhateng jengandika anak Mas Kurupati supados sak mangke nisihaken raos pasderekan kaliyan turasipun Prabu Pandhu sampun ngantos panjenengan menika nganggep anak-anipun Prabu Pandhu menika kedang sampeyan ning dianggep menika satru mungguing canglakan yen ora disingkirke mesti men bakal dadi maksiat kajeng paringipun kadang-kadang sampeyan dipun kepiyakaken bidal wonten wana ing Minangsraya
muruki wujudipun bungkus. Nek pun dumugi wana Minangsraya wis ketemu wujuding bungkus, aja diwenehi urip. Nanging rinanjab gegaman. Sumados bayi ingkang sampun umur 15 taun menika, anakipun Prabu Pandhu menika pejah wonten ing wana Minangsraya, nggir nak Mas Kurupati. Kagat risangga purang-urang angkul kinempit-kempit. Dosa ngreknaning bawana. Oh, paman. Bab perkawis menjahi bungkus menika gampil. Jernyatanipun bungkus menika mboten saged kumrembiyahaken asta jumanggahaken suku. Namung wujudipun bungkus ing mapan wonten telangi wana Minangsraya. Nanging menawi ngantos wonten pandangan saking paman Prabu Pandhu Diwayana. Menawi ngertos bungkus pejah wonten ing wana Minangsraya. Oh, lah panjenengan menika nuwun sewu lho. Mila mboten aneh wong ya durung dewasa. Mila babakan perkawis menika anggenipun menggalih menika lajeng rempit, rungsit lan rumpil. Monggo nyatanipun menawi ingkang paman Prabu Pandhu menika nyuwun priksa kok bungkus tekaning pati. Lah wong nek mapan ing alas kok ana ora kono ora mati ki kepiye coba? Matur kemawon mangke menawi Bu paman Prabu Pandhu menika ingkang paman menika nyuwun priksa kok bungkus tekaning pati panjenengan matur kersanipun ingkang paman. Bilih bungkus dipun pulosoro dening sato kewan galak ing mapan wonten ing wana Minangsraya wis bubar rampung ora bakal diteliti ora bakal dititi priksa. Mati ya wis mati ngono wae. Neng sing wigati rak sampun ngantos ngertos yen sing mateni bungkus menika Kurawa. Dursasana, wonten dawuh. Miturut penemune piye Di Mas? Matuk lan gatuk apa ora lawan penemune Paman Suman? Oh, nggih matuk ning kok mbebayani. Mergi menapa? Kanjeng Paman Prabu Pandhu menika nuwun sewu nalindra mboten nalindra loro saudon telu saurupan ning ratu sing wasis Waskideng Esti. Ratu sing pancen lantip panggraitane nek nganti atur durung ngersanipun Paman Prabu Pandhu ya nek Paman Prabu Pandhu menika mboten prisa nek ngerti olah ciloko Kurawa satus ditundung minggat saka negara Ngastina dadi kere gladran ning dalan ora duwe papan ora duwe dunung Dursasana wonten dawuh aja duwe penemu sing aneh-aneh. Antepno tekadmu wening no rasamu. Ora ana ing gumana musik ana ing atimu. Kejaba mung kamukten negara Ngastina. Nggih, nggih. Lah yen nganti kowe ora entuk kamukten terus aku tak takon, upama sing dadi ratu kuwi turas sing Prabu Pandhu utawa anake Prabu Pandhu. Terus saya aku tak takon karo kowe. Yen kowe melu bapakmu ning Kadipaten Gajah Hoyo, apa kira-kira Gajah Hoyo Kadipaten mung semono wae kuwi? Ngukup dinggoni para sata Kurawa ingkang semene akeh. Satus cacahe mongkos besok bakale padha rabi, ya apa ora? Oh, jelas. Jelas niku mesti rabi. Lah nek padha rabi terus padha duwe anak saka 100 dadi 200, 300 nganti drebolo pirang-pirang. Apa ya cukup Kadipaten Gajaya dienggo manggon para sata Kurawa? Mula nek Kurawa ora iso ngrebut Ngastina kuwi, wis to, pesthekna yen Kurawa bakal ora kepenak nggone urip ana ing jagat. Mula kudu Kurawa iso ngrebut negara Ngastina. Lah niku carane sing angel ning mriku niku. Kowe ora usah melu mikir. Saya mikir ben amanmu Suman. Kuwase kan kari nglungguhi krasa gumelar, ming nglungguhi kepenake. Oh nggih, nggih ngestahaken dawuh. Nek ngoten kula ming nggih sarujuk mawon. Yen tok kabeh padha sarujuk. Tumule dina iki ayo padha pasang baris. Pacak baris lumarap ana ing kono Minangsraya. Anak Mas Kurupati, wonten dawuh. Kula suwun sampun ngantos lampahipun Kurawa menika dipun ngertosi dhateng sinten kemawon. Nggih, ngestahaken dawuh. Nah, itulah mengatakan Kartadenda wonten timbalan ing ngajab. Moro kowe tak tuding dadi cucu ing ngajurit. Budhalna Wadyabala dina iki. Lho iki ngestahaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sawit ko risang pati hanoto prajurit baris nyawiciku malang kalang ing tekad pindo alun samudra rob katiuping marutawar lawan kuntur ketuk kuntur
berketuk wosawe go kapya sebuja Thank you.
suka memberi abang. Maju prajurit, ayo pasti menang. Raden, pripun entuk damel napa mboten anggenipun Boyong Prabu Pandhu Dewayana. Wah, ladal. Hoga upama aku ra mlayu saka kedaton, mestine bakal lebur tumpur tanpa dadi. Luripun kados pundi sampeyan paring dawuh mekaten? Merga nalika semana Prabu Pandhu Dewayana tak boyong marang negoring Pringgondani jumbo kelawan pengendikaning Kanjeng Rama Trembuka. Ewadene nalika aku didangu wigatine apa? Aku ora iso ngaturake wigatine apa sinuwun Prabu Pandhu rawuh ning negoring Pringgondani. Mekasan dadi dukane Sang Adipati Destarata. Nganti dadi padudon kelawan aku ana ing jroning negara Ngastina kok. Wala terus bareng ngono aku disumbari yen to ora lunga saka Datanegara Ngastina arep digrayang nganggo aji lebur seketri. Dumule aku oncat saka kedaton. Nek tak pikir-pikir sampeyan iku ya kleru. Klerune ing ngatasé didhawuhi kalian Kang Rama ora nyuwun priksa. Kersane napa sinun Prabu Pandhu diaturi rawuh enten negari Pringgondani. Ratu pundi mawon niku nek ajeng diboyong diaturi rawuh nek ora ngerti karepe niku ya mesti mboten purun. Aja kok ratu undangan mawon pun. Nek ora ngerti karepe undangan niku napa, kersane napa, napa rapat, napa genduren. Niku ya ora bakal do teko ming katuran rawuh, ngoten ta ya ora bakal do teko. Mesti do mikir nyumbang apa ora. Lan sak piturute lah sampean diaturi Kang Rama didhawuhi Kang Rama supaya mboyong sinuwun Prabu Pandhu tanpa nyuwun priksa. Ha sinuwun Prabu Pandhu ya ora kepareng rawuh teng Pringgondani ngantos dados dukane Sang Adipati Destarata ya tega. Ha iya. Benjang malih niku nek diutus Kang Rama arimba kowe mangkato sinuwun Prabu Pandhu boyongen rawuh ning Pringgondani. Lah panjenengan nyuwun mriksa kersanipun menapa Rama? Ngoten. Nek Kang Rama pun paring dawuh kersane aku kepengin sak pejakong karo sinuwun Prabu Pandhu mergo aku minangka murite. Aku arep taren upama liyane upama liyane upama liyane mbok perlune napa? Niku dadine gamblang ora kok. Senengane grusah-grusuh. Terus ngetok kele jiwa muda men ketok le semago ditimbali wong tua didai wong tua terus kelepat tanpa nyuwun periksa. Ayo sing arep diboyong ya ora gelem ya ke? Ayo apa-apa ki ming gumantung jawab kok jawabnya ngono lho. Lah iya ane ora ono jawabnya? Ayo ya rana ya ngapa? Lampu ah mesti mah ya rana ya ngapa jajan nah mesti semerintil.
Kabeke minggu mantung karo jawabe kok. Lah iya aku yo ngerti. Nanging malah iki dadi pancatan nggonku jajal karo wong Ngastina. Nun sewu, sampean ngendika kaya ngoten niku sing ati-ati lho. Ngati-ati piye? Sampean priso mboten? Slagine Kang Rama Prabu Trembaka niku mawon meguru kalian Prabu Pandhu. Kok sampean putrane Prabu Trembaka kok ajeng jajal karo wong Ngastina? Nun sewu lho, niku pengendika sampean pun pang penggalin apa dereng? Pun mang pikir apa dereng? Pancen wis tak pikir. Terus dasar sampean apa kok arep jajal karo wong Ngastina? Mergo wong tuaku meguru karo Ratu Ngastina. Yen sing diguroni dening wong tuaku kuwi ora duwe kasantosan lahir batin. Gunane apa Kanjeng Rama meguru kalawan Prabu Pandhu? Mula iki dadi pancatan nggonku nyoba marang wong Ngastina. Yen pancen wong Ngastina kuwi wong digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Pantes wong tuaku suwita marang Prabu Pandhu. Piye lung? Dikandani kok. Buta nom-noman iki rung pengalaman kandhanana. Lah iya. Nuwun sewu. Prabu Pandhu menika ngibaratipun singa singaning Nalindra. Lho. Kula matur singa singaning Nalindra. Singa singaning Nalindra mboten kaya sampeyan singa kok penyakit. Gitu? Singa singaning Nalindra menika ora ana ratu sing wani karo Prabu Pandhu Diwayana. Dasare ratu sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindake apik ora tau nalisir saka anggrang-gring kautaman. Ingkang Rama dados siswaning Prabu Pandhu wis ditampa dadi siswa menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Nuwun sewu lho. Sampeyan kalih kula menika tuwa kula. Mula nek kula ngunekke sampeyan, sampeyan iku bayi wingi sore. Durung ilang pupuk lempuyange. Dumeh dadi putraning Prabu Trembaka kok arep nyoba karo kasantikaning Ratu Ngastina. Nuwun sewu, kula nyebutake iwak kecemplunging wuwu sulung mlebu geni. Ora bakal iso urip, mesti modar. Aku Harnodi kaprawiraning wong Ngastina, mboten sah ketemu Prabu Pandhu. Sampeyan ketemu kalih Patih Ngastina, satru ing mandira jajar Patih Gandamana. Ngastina niku ora tau wonten parang muka, Ngastina niku ora tau ana penjahat, Ngastina niku ora tau ana maling, Ngastina niku ora tau ana begal kecu ngampak niku merga patihe Gandamana. Niku Patih Digdaya. Lho. Mula nganti kalian ingkang Nalendra Ngastina Prabu Pandhu dianggep kadange taruna merga nuwun sewu nek carane kethoprak Angling Dharma karo Batik Madrim. Lho niku nek Ngastina nggih niku Prabu Pandhu karo Patih Gandamana niku didayane kabeh didaya. Nek sampeyan iso ngalahke Patih Gandamana adu arep karo Prabu Pandhu, wah sekentekan ngakal sampeyan. Tenan niku. Kula mboten goro. Arep sampeyan gedhe kaya ngoten, Prabu Pandhu mung klemak-klemek ngidak telek ora pendeng. Tembunge iki nek cara Jawa ngidak kapuk ora pendeng, ora kok telek. Padha-padha empuke. Rasa tak protes to? Ya. Ngidak telek ora penting ning tetep digdaya kliwat ukur mula sampean ngatos-atos. Yo, aku tak gugu gunemamu. Nek yen durung buktekake katiyasaning wong Ngastina, malah yen perlu iki dadi pancatan mbok menawa aku iso ngasorake wong Ngastina. Aku iso mboyong Prabu Pandhu sarana aku ngalahake wong Ngastina. Gaga ya ngopo pengalembanane wong tuaku lawan aku. Wah, jan ngeyel tenan. Nggih pun monggo mang nyoba nek mboten kandhane mboten gugu mang coba kula mboten ajeng melu-melu. Nenek wonten bobol boloting nglakon kula wis ora kainan lho, kula wis elek-elek karo sampeyan. Yo tak tampa nggon wong elingake karo aku. Ning mara coba tak jajal dhisik wong Ngastina ngatos-atos kemawon Raden Arimba, yo tagaku yo jado-ado lawan aku.
dadi waya. Keseron lek ku nendang iki mau. Mentane. Lebete. Ana. Lebete lebete. Wah, ora nyono marak ana prajurit pengpengan. Iki sapa iki? Prajurit anyar, Mas. Prajurit anyar. Iya. Jenengmu sapa? Wawan. Oh. Wawan, Mas. Ora Sukini. Ganti dong. Masa Sukini terus yo. Basi. Basi opo? Basi mambu. Wawan. Nek Awan. Wawan. Nek bengi. Wiwin. Ketemu sapa, Mas? Ketemu sapa? Prajurit saka negara Ndarawati. Prajurit saka negara Ndarawati piye kok iso kalah? Nek aku yo wis isin wong kalah karo prajurit Ndarawati. Isin no, Mas. Nyatane kalah, ora sokean omong. Dupak iraimu. Kalah yo kalah. Kalah piro? Kalah piro, kalah piro. Kalah karo Prajurit Ndarawati. Ya ampun memalukan. Prajurit saka Tunggul Maloya kok iso nganti kalah karo wong Ndarawati iki memberi kemaluan. Membuat malu. Kleru jeneng le omong, maaf, maaf. Dipersori. Sukini. Dasar kepala nyoto. Iya, Mas, kalah toh? Kalah. Mundur. Diperban. Iya. Sing tatu nggon apa? Nggon bathuk metu ketiye. Allah ya ampun kasihan deh. Nggon bathuk dhuwur toh? Iya. Sing iso ora apa-apa toh, Mas? Ora apa-apa. Syukur soalnya kelangenanku ya ampun. Nah, mak nak nak. Wega aku omongan rawong ra iso omong wega aku wega. Kok omlak ndakmu mutar. Mulai omong aman enak itu wajit dah. Ora wajit dah ya meh. Ya ampun prajurit tunggal malah ya kalah kabeh. Nek aku ora maju, aku ora sing nenggalangi kridaning prajurit sing neneka saka Ndarawati Mandura karo ngendi? Lupa aku. Tak eling-elinge dhisik. Iya, kecekel. Ngamarta, batobat. Prajurit ngamarta amuk Suramrata Jaya Merata imbang yen padha-padha. Arepa bentuke kaya ngene, ning ki wis ngalake wong pirang-pirang. Ora nom ora tuwa anggere tak candhak. Mesthi langsung tele. Ora iso apa-apa. Ayo, iki Bambang Sukini tandang ana legane ngatiku. Direm. Alon. Rasa kesusu, ampun. Nek nguk ngono kuwi gampang rampung. Alon wae. Nguk. Karo dindhep barang.
Setiaki. Hah? Setiaki. Ya ampun, Raden Setiaki. Iya. Yai cilik brengos. Aku nanya wong brengosmu ki geli lho, Mas. Iso merinding kabeh. Sopo kowe? Sukini. Jare Wawan. Sukini wae lah. Aku seneng Sukini. Sukini? Heeh. Nek Wawan Sukono. Dene arep ngopo? Gelutno. Masuk bal-balan. Ramutu ya sampean kita konane. Gelut karo sapa? Karo Raden Setiaki, namine Setiaki to, Mas? Iya. Ya gelut ya. Yo. Yo, nanti gelut sing rada peteng aku gak nang padang-padang. Gelut kok dadak nang peteng-peteng. Aku ciri khase ngono kuwi, Mas. Nek ana nang peteng ki tenagaku ora metu. Kasektenku gak keluar. Ya Mas ya. Ya ampun, biayane cilik ning gandeng ra sama. Enggak kuat aku, Mas. Yo, ayo to. Yo gelut yo. Iki wis setengah loro wis. Tak korting 20%. Biasane jam 10 jam 11 kae iki aku nganti tekan 95 lho, Mas. Saiki 20 wae ra masalah. Wis bengi, Mas. Yo, Mas, yo. Anen sih, Mas. Mas, malam layu, ya ampun, ya ampun. Aneh-aneh, wae. Gila nih. Wonten menapa, Paman? Wonten mungsuh ampuh, nggih. Kula jotos, mboten dirasake kula dijotos gletak. Biasanipun Paman menika mboten nate mundur, ning niki kula kudu mundur, mbangane tekaning pati, kula semanggaken. Nonton luwe bagus ya ampun tatone gitu. Awake ditato tambah bergairah aku. Asem diapusi. Kaya uret e. Mlebu nang lemah ya ampun maslep ngono. Ah dadi kepikiran sing ora-ora ya. Mlebu nang oleh gampang men maslep ngono. Ana apa lek bangsah ngene medeni kula tamani godho sing kuning mboten napa-napa lho tenane Pak Lek estu kula semanggaaken sapa iki Mase sapa aku Antasena sapa-sapa kok wedi to karo aku ya ampun aku ki ya menungsa lho. Walaupun aku kaum minoritas, tapi aku juga manusia. Tolong deh, hargai aku ya ampun rano sing gelem. Pak, oh, mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Mak Jelik Setiaki mundur, Kakang Ngontor Jo mundur, Kakang Ngontor mundur. Aku ke Pelayu. Wah, dapure kaya ngopo. Dinteni kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, tak idake. Oh, tidak wae, Pak. Ah, oh, gede banget. Ah, oh, ya ampun. Gak kuat aku ya ampun, ya ampun. Sapa Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Antasena asu. Ngapusi. Sapa Mas sing ngapusi? Ya ampun aja. Sapa sing ngapusi mengko tak keplakane ya ampun. Oh, gandeng banget. Wah. Mas, ngenyangsek to aja lunga. Edan. Wah. Piye? Jengengesan. Wah, seneng to, Pak? Seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne.
nek apik gelem gah. Jare muni elek tawake bapakne ora. Pakde, ana wong nantang sampean. Lho, sapa? Prajurit Tunggul Maloyo. Prajurit Tunggul Maloyo nantang karo bola dewe jelek nyawang gelar ing jagat apa piye? Wah, nguwuh-nguwuh ning kono. Ayo, aja ming wadya bala para putra Pandhawa. Aja ming Werkudara. Bala dewa kon majune tak ajare. Wah, menungso ra tatanan, kon piyak salandian tak ajare menungsane para dewa. Iki menungsane. Iki menungsane sing nantang Baladewa, iya. Kowe nantang Baladewa. Wis jleng nyawang gelar ing Jakarta sing rembulan, kepengin mrupa tinjung akhirat nyawamu. Ini ada apa to? Masa teka-teka kok nesu, kita kan belum kenal. Sampean rung kenal aku. Aku rung kenal sampean. Nek sampean iki kene ora kene. Ngetes kok, Bos. Ngetes dengkulmu mrocot kowe. Hm? Sapa kowe? Sukini. Kowe sing ngalahke wadya bola saka negara Ngamar to, iya. Ora tak kalahke ning do mundur dhewe-dhewe kok, Bos. Do mundur dhewe-dhewe. Kowe iki model apa to kowe? Kowe iki menungso model piye? Brengosen kok bengesan iki piye? Cantik kan? Ini karena inner beauty. Auraku keluar lho, auraku. Ana wis besane auraku keluar ya Mas yo. Pirang-pirang satriya tak jak perang gak ana sing gelem. Ya Mas yo menang yo. Yuk. Yuk. Mau deh. Ono sewa? Piye? Rene. Aku tak nang kene wae. Rene. Dawuh, Dik. Dapure sing tok kandhake ngalahke sapa-sapa ki apa? Lah ya kuwi. Lho. Menungsane kaya ngene iki? Weh, kuwi nek Isna sudah dibuta. Ya ni ya sekini. Buta ya gelem, tak to ya ora apa-apa. Ora masalah, ora masalah. Kamu sapa-sapa gelem kok. Mosok sapa-sapa gelem, nek sing ning mburimu kae ra gelem sampean yo ora apa-apa, ora masalah. Tua-tua lodong. Ya. Tua iki malah ra kokean pola. Guyu to, Mas? Mosok gak senyum dikit pun. Guyu to, mesem, plengeh ngono lho. Piye? Cocok, cocok dasmu iki. Wis kono dirahapi. Menungso ra tatanan entos sing wong blusuke wong grang panus maning jajalanat sing jajalanat sapa Mas sing jajalanat ki diapormu kuwi. Innalillahi wa inna ilaihi. Piye? Entuk mangsa ora? Mbok entuk mangsa, Mbah, remuk kabeh awakku ya ampun, ya ampun. Diajar sak kayange. Lah kuwi sing tok kepingine ra diajar sak kayange, bukan diajar ngeng. Seperti yang aku harap. Kan. Lah karemu dipolong Mbah ditonjok-tonjok. Ditonjok-tonjok ngono. Nggih, Mbah. Loro kabeh awakku lho, Mbah. Mundur mula kowe iki tak omongi to dadi wong sing pernah. Ora cok kaya ngono kuwi. Oh, sakit kabeh aku. Oh. Aku nggumun kok kowe iki dikandhani wong wujude kaya ngono kok daftarke prajurit.
Ramalakan ngoyo awakmu ngrekoso to. Prajurit tunggul maloyo dunduri sawetara aja pethoke prajurit saka negara Darawati. Senayan manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitran ing asta kang kumitran ing asta Koko Prabu iya peperangan kok sami gayeng gumarenggeng menika wonten menapa wis aja tok baleni isin lah lho kok isin perkawisipun mergo menungso siji sing jeneng Antasena iki kabeh para sepuh padha kewirangan. Wah, bocah mendem gamping. Ana wong gerang dituke mungsuh, apa mbok anggap bapakmu iki wong loro saudon telu saurupan. Werkudara wong tuamu iki nek golek mungsuh sing babak sing satraju sing imbang. Ora mungsuh wong cepete, wong salah kedaden dituke bapakne. Orang mengkontos sih nojane, mungsuhe sopo toh, aku kok kepingin ngerti toh. Wih, salah satu kandake. Awak mundur mati kita, kau yang menunggu senengane nih aku kebirangan ngece nih orang tente. Oh, itu kandake. Sopo antos sih no, kuangri itu kandake di tono. Kandake di tono lo, cuwak matamu. Mungsuhe buto. Oh, buto. Hmm. Galak mesti, oh galak. Hahaha cengengesan galak-galak ora Kresna lu ngene mari ngadawa aku gak rembugan ora ana intine ini aku mau inggih kowe ratu ora dienggo sak apinake dhewe ayo dubengi segoranaan lengkeng karo Gimawat Werkudara sing prayitna ngati-ati yo Baladewa kowe mapan ana ing kidul aku tak mapan ana ing ngelor Kresna kakangku tak jaluk ngawat-awati saka dirikan loro. Iya, Dimas kadhangipun kakang. Oh.
Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Om Hamba ya disambi-sambi to Pak ora meng mogok-mogok ngawasi ndara terus le topo ngambang kono saiki tinggalan dahar Pak ndara tak tunggune karo Gareng karo Bagong sampeyan iki nek dipeksa awake piyayi wis sing wis tuwa mengko malah masuk angin gedhe-gedhene nandang lara nek wis nandang lara sing bingung malah anak-anak sampeyan iki kanggo ngaso barang orang bengi awan melek terus mongko ngawasi ndoro ben genti anak-anak kenapa? Adus awake nganti lecek kaya ngono ora gelem adus barang nganggo siram men ketok nek pading men ketok nek resik ndoro iki topo rasa dadak dimatke terus ngono kuwi engko nek nganti sampean bener ngendikane anu omongane Petro nek lara gedhe tekaning pati wis Bagong iki cangkeme karo bapakne kok ngunek kok lho kembange wong lara iki mati lho Tru ha iya ning rak ya aja diudungake ngono kuwi sing jeneng pakecapan kuwi donga lho Kong mula ora waton omong blegekku gek sak dulita nggonku ora kendhat tansah ngawasake ndaramu kuwi mergo mau bengi aku ngimpi. Wo, mula kok le sari ora jenak. Tak matke kok klisak-klisik. Ngimpi apa? Apa sing dikersake ndaramu nglakoni topo ngambang. Iki bakal entuk coba saka panguwasaning para dewa. Jumbuh karo impen sing wis tak tampa mula wiwit aku biar tangi saka nggonku turu. Aku ora kendhat ngawasake ndaramu jalaran saka petungane Semar impen kuwi ora impen sing ming kembange wong turu ning impen sing eneng nyatane mula kowe kabeh tak jaluk aja kendhat nggone ngawasake ndaramu kok kaya-kayane arep ana sambi kala Sanjambaya sing bakal tumama ning ndaramu Ndara Janaka Nala Garing miatang neng kalanggiwan Thank you.
mangkah anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaluduk kumaluduk kuntur ketop lumembak penyukang kumambang walah tal wanter ngendikaning kanjeng ibu kan dia Betari Durga aku kini ngelakoni topo ya senadyan ora tak lakoni ngeng baku aku nitih Kyai Lembu Andini kumambang ana ing jroning segoro mongko bareng saya manengah tak wespadake kanton citrane kadang kutuwa Kakang Janaka ngene laku topo walah pancen wong digdaya wong sekti tenan sila ning dhuwuring banyu lah kok kumambang ora karem ana ing jroning samudra Kakang Janaka aja bungah hatimu kowe ora ngerti tekaning dewa srani mongko aku ki nandinan pusaka jemparing ingkang digdaya sekti mandraguna kowe tak tapi bani jemparing ora sirna marga layu mesti bakal dari pepalang gone dewa srani bakal antuk kanugrahan lanang ing jagat Kakang Janaka saya nyaket ki ora Semar Badranaya. Nalika semanten saya ora permana paningali labet us kladuk yuswa. Ical saking paningali ki Semar Badranaya citrane ingkang bendara nenggih Raden Janaka. Bingung liwung penggaling kula Semar. Dadak sakuling mangke dawaing Sang Arjuna wonten pusaka ingkang tumancep ning dadaning Sang Arjuna. Dadosaken kaget kadrumkasan risang ki lura Semar Badranaya wau. Sampeyan dawah. Niki pripun kok bantere ora jamak. Sabar, Pak. Ora apa-apa, ora. Wah, lah pripun cara Petruk lah kok dadane ndaramu eneng tatune iki piye? Waduh. Wis kowe karo aku mati, Pak. Mati piye? Ana tatu wujud jemparing eneng dadane Ndara Janaka mongko tatune ora metu gedhe ning kiwa tengening tatu biru. Kaya ngono. Waduh, iki mesti eneng racune sing neniwasi, mesti. Piye iki? Aku dhewe bingung ndaramu lah kok dadi Petruk iki ndaramu iki ming pingsam. Apa, Pak? Pingsam.
Mbok ora ngerti iki rasah ngomong sik aneh-aneh, Pak. Pingsan. Eh iya. Daramu iki semaput apa sedo? Ah, piye nolo gareng? Aku dhewe ya ora ngerti. Mbok semapun, mbok sedo aku ora dong. Wah, iki nek nganti ana ngopo-opo kowe karo aku bakal nopo dosa. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Semar rene ngopo? Ah, nadong duka, Den. Kula diarani luput nggih monggo. Ning ngapan kasunyatanipun kados mekaten kula nenggo ingkang rayi Ndara Janaka tapa ngambang. Ngendikanipun ingkang rayi badhe nyuwun jangkeping kanugrahan. Gandeng Kang Rayi sampun pikantuk wahyu cahra Yahyaning Rat kepengin gayuh wahyu lelaranging jagat ingkang winastan purbaning rat. Lah kok dadi Janaka mapan ana ing kene iki piye? Kok adiku ora obah? Arjuna ora obah kaya ngene iki. Iki kena ngapa, Semar? Kula mboten ngerti. Ning ujug-ujug Ndara Janaka lah kok dawah wonten ngajenganipun ing abdipun Semar wonten tatu gegaman enten dadanipun Ndara Janaka Ndara Wirata. Ora mati nduga mono lah kok ana menungsa sing limpe karo adiku Janaka. Sinten? Janaka tak ungkurane Sekar Wijaya Kesuma. Men dititi priksa dhewe karo Janaka, Kakang Semar. Niku langkung prayogi diungkuli kembang, Ndara. Ngaturaken panuwun bilih paduka sampun maluyakaken ingkang rayi. Janaka ya inggih. Mboten ngertos sangkan paranipun dodho katiketaman jemparing. Temahkun kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Arjuna, kula wonten paring adawu. Ana wong kang bakal nyingkirake Syadi lan ana wong kang bakal kepengin ngembari marang Yayi Arjuna. Mbok sapa aku ora bakal ngandhakake. Nanging pun kakang ngerti watak wantu ning Janaka. Yen to diwarai Syadi mesti murina. Kuku Prabu kasinggihan mekaten. Titip priksanan dhewe, Yai. Gue keprak sing yojo cik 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 ngono ngene. Apa aku tak bungok wae? Suwuk. Nang. Ya ora ya aja kaya. Kakang Semar kula. Ora panglingkah iku ya Dewa Srani. Dewa Srani? Iya. Ning gumunku lah kok nitih. Wujuding Lembu Andini titihaning Sang Hyang Jagat Girinata. Ah, panjen. Nika mesti pokal gawene mbokne Bethari Durga sing nyuwun pambiyantune
wong tuane Dewasrani, bapakne Dewasrani Bathara Guru Den mangasta jemparing ning ampun Dewasrani sing mang sing dadi lesaning jemparing sapa Lembu Andini niku mang panah nek Lembu Andini kontal utawa lunga Dewasrani kelem enten samudra men keblebek sisan iya Kakang Semar Yo. Kebat kaya kilat kesit pindho tadit. Lambaing jemparing kenging Lembu Andini. Onal kaprapal kendang kapracundang wangsul wonten ing Kayiwangan Suralaya. Sang Dewaseni kerem wonten ing samudra kabekta kumbak kumpul Prayitna Pandya Betari Durga. Boten maduka Kanjeng Ibu ingkang milujengaken tuwin maluyaken ingkang putra tartemtu kula sampun pejah. Tobat, tobat. Lembu Andini ana sing mrawasa wekasan kontal bali marang Kayangan Suralaya. Dewasrani kula wonten maring adhawuh. Kowe isih nggawa jemparing kedadeyan saka wong tuamu ya Sudarmamu. Jemparing gunakno nggone ngamuk paten ana Janaka. Ngene iki ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Kang Janaka, aja rumangsa menang karo Dewasrani. Apa pendak-pendak aku tansah ngalah karo kowe. Ning sagedhakan iki, kowe luput ngene gayo wahyu ning Dewasrani bakal dadi larananing jagat mati kowe. Kakang Semar aku ra wedi nampani jemparinge Dewasrani arepa ampuh sampean kalah. Mundur. Kakang Semar wani. Wantun. Apa kira-kira iso nadai jemparinge Dewasrani? Kula niku kulina nadai. Mundur. Iya. Mboten satu mutu-mutu kula tadane. Iya. Mang presane ya sing ampuh ya apa ming Janaka tok. Semar nek pun ngenten iki ora wedi karo sapa-sapa. Arepa kula wis tuwek, arepa rambut kula werna loro. Ngiwa putih nengen ireng. Ning kula ora wedi ale jemparinge. Hop. Ora ana jemparing kok iso kibit-kibit kaya ngene. Dicekel ndase kok kibit-kibit. Ayo arep ngopo? Wis kapokmu kapan? Ora tak candak tuman wae iki. Arep piye? Apa Emir? Jemparinge Dewasrani. Wah lah kok ampuh. Wis kecekel tangan barang kok kaya menungso iso obah, iso kiwir-kiwir. Apa iki, Mir? Anu wae. Digo mulih wae. Aja iki ora kok wajibe digo mulih.
Minggiro, Bagong, minggiro. Seminggiro, areng apae? Minggiro. Oh iya. Panus maning jajalan. Arep pucul apa kuwi? Heeh. Wis dan lentore pucuke meneh. Areng apa? Ah, kowe ora ajar tuman wae. Mula kok jemparing iso ubah dhewe. Guru. Iki guru apa ya, Pak? Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Ora nggawa stop map. Bagong ki omong-omongane werna-werna. Yo anggape Bathara Guru iku kudu nggawa stop map ngono apa piye? Kakang Semar kula kapok. Ah, kowe iki pendak-pendak mesti gawe wisuna. Kowe mbelani Bathari Durga. Mbelani dhateng Atmaja kula Dewa Srani. Ndaraku wis nglakoni tapa. Monggo kudune ndaraku sing entuk wahyu purbaning rat wahyu lelaranging jagat mergo wis entuk wahyu cahyaning rat. Ayo tok wenehke ora? Ora tok wenehke aku ngamuk neng kayangan kowe tak ajar, tak ileng-ileng. Ning nek kowe menehke wahyu tak wenehi pangapura keluputamu balya ning kayangan dadi ratu dewa kono. Inggih. Iye. Inggih, Kakang. Inggih piye? Inggih kula paringaken dhateng wayah kula pun Janaka. Aku tak dadi seksi. Sing ngabot ming niki wau. Liyane sepele. Iya. Ajeng mrawasa Dewa Srani napa mboten? Dewa Srani wis ngancam patine Janaka. Lajeng tak kapokne bocahe Dewa Srani. Yen ora mundak tuman Kakang Semar. Jebule jek siji. Sapa, Pak? Ora pangling Dewa Srani maju karo ibune. Ibune Dewa Srani sapa, Pak? Bathari Durga. Wah, mumpung nganggo ondrok. Janaka Dewa Srani. Kowe nyolong laku. Ora satriya. Kowe wong wadon pepinjungan, kowe wong jireh getih wedi mati nek pancen arep mati ne Janaka ayo ngalno dadamu. Neng kene ditemtokke kowe sing mati. Joget nganti sarunge mlotrok barang ora krasa. Saka bungah-bungahku nek ketemu karo kowe. Angger yaine iki ketemu karo kowe. Padha karo esuk-esuk ang. Matobat-tobat kula badhe mbelani Dewa Srani, aku mbelani ndaraku Janaka. Kowe areng apa? Mohon maafun sagedhaken menika kula wonten kalih panjenengan. Kuwi sing tak karepake. Wanio, bongo. Ayo Semar mungsu mati teh aku wis sing mati iblis mati aku wah
Aku ora. Batobat, kula menika sampun kapok. Kowe kapok, aku ora. Batobat nekat banget. Ora pas barang nekat wis. Ben. Meneng wae. Wah. Didunke penyakit. Kemumbulen no soalé kowe. Kula sampun tobat ya, Kang. Kula sampun tobat. Ayo. Ayo wis. Bali. Bali. Inggih nyestaken dawuh. Aja ganggu kawindaraku ya. Inggih. Balamu berkasaan jim setan priprayangan sing picak dituntun. Sing bisu dijawil, sing lempoh digendong. Inggih nyestaken dawuh. Ganggu gawe sedulurku kabeh sing lenggah nang kene. Ah, tak kumbala geni kowe. Inggih nyestaken dawuh. Ayo bali. Batu-batuan nganti nyuworo. Bagong iblis nang. Lemblesake kok kabeh. Nyuwun pamit Kyai Semar. Prajurit tunggul Maloyo Gustiku kewirangan, ayo belakno. Wah, pengen meruput modar. Arso madangi jagat. Wah, udang suluk itu. Tumungu-mungu paneng sapucaing wukir marepak bangsu mirat keneng soroting suryo mikolan gunung gunung. Mugi-mugi ngeng sinampiran kewajiban minangka dados wakil ing para kawula pinaringana amanah lan tansah saged nampung menapa ing dados panggersaing para kawula. Yo Semar, ugi anggenipun mangun bebrayan sampun dungkap selangkung warsa pinaringana kawilujengan katentreman kesarasan saengga sanget momong dhateng putra wayah ngantos benjang kinodrat telas tulisipun tetep manunggal tetunggalan Ndara. Yo Semar, purnaning gati sura sudra jaingkang ratsuh brasta kaping kula dharmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih Ndara.